Aku wegah guyon, aku gak sembrono. Oh, tersane Petruk kok wenehke aku apa ora? nek ora Nek ora kowe tak pateni. Petruk tak pateni. nek diwenehke Kowe slamet. tegese Petruk tak gowo bakal tak lebokke pakunjaran. nek ora dilebok pakunjaran gedene Petruk tak pateni. Katri gumulung mangrempaing wadya. Haji! Kowe iki ngopo kowe? Arsula biasane iki nek nesu rak wayange Trisula to. Iki ora laras sik genter goblok. Ngalahke sing gender. Wis menggolek ramban wae bendina. Wis menengan isih tok salahke. Antarja, Apa? kowe iki satriya. Iya. Petruk iki kakangku. Petruk lara tak tileki, tak keroki men supaya Petruk iki mari men wis terus sehat. Kok mati tok ame-ame. Kowe iki ndek pikiran ora, Jo? Kok Jo piye? Lah kok jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kok ngundang Antar ki murup apa kowe? Yo, wis sak karepmu. Wah, sak karepku mungsuh dadak aturan. Piye, mikir Jo? Upama kowe duwe kakang, utama kowe duwe sedulur. Nek sedulurmu, kakangmu apa adimu arep tak pateni perasaanmu piye? Hah? Sebagai manusia lho. Perasaanmu piye aku tak takon? Hah? Ya wangsulan. Jare wong pendidikan. Kerembak-kerembik. Wangsulan kowe. Petruk sapa wae sing jawel karo Petruk? Ware wantas. Malang-malang tak putung legane atiku. Rawe. Ben sakarepe cangkemmu. Wiladala. Wiladala apa? Hah? Bagong nek ngene iki wis ora kena dikandhani ta andane. Aja kok wujuding menungsa lumrah. Dewa medhun wae waton rada lho, trada. Aku wani. Lah iya wong cilik. Ha iya. Ya mau dipati ya wedi aku. Muni ya kowe. Muni ya. Lho man gayang to man. Pikiran iki man nek ngene iki perlu tak pikirke. Yen ngono kowe wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Iblis lanat. Ora minggat karo aku kendarat dintangane unta. Sik, antar sik. Wis tegel tenan arep ngajar aku. Heeh. Aku abdimu lho, Jo. Aku abdimu kowe tak momong pirang-pirang taun. Lah kok kowe arep mentolo karo aku, terus kowe arep pamer apa? Pamer upas sing le menehi karo eyangmu kuwi ya. Upas wrayang to jenenge. Ha, apal aku. Tamake kulite menungsa, kulite iso nglothok. Mati dhewe. Mati garing. Ning kowe ngikir, Jo, aku anak sapa? Aku anake sapa? Semar. Semar ki Sang Hyang es dung-dung. Ismaya lali ya. Sang Hyang Ismaya ngono. Ismaya ki sapa? Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Ngono. Dadi bapak kae kakangne Bathara Guru dewaning para dewa. Asline bapak iki wong digdaya, wong pinter, wong sekti kalintang jayaning perang. Ming bapak kuwi moh umo. Dadi ketok kaya wong ora duwe kekuatan. Ora merga piye-piye ning merga moh umo. Anak-anake Semar ki dinahi Jaya Kawijayan atos sing balung wuleting kulit. Ming aku Petruk Gareng ki ra tau umo. Ra tau pamer. Ora kaya satya-satya kang ngene pecah dadamu tungdang tak tutung ora ngono. Hah? Mergo aku gandrung katentreman ning nek kowe nantang karo Bagong, kowe pengen weruh karyasaning Bagong, hari ini kamu akan melihat.
Hari ini kamu akan tahu bagaimana apa yang perlu dicatat. Harus membeli sabun. Kena ora tak bandem. Cilaka cangke. Larung ora. Ngono aja dadi kowe aja watoni iso ngucap. Arep ero kowe, arep ero. Kowe nyembur Bagong ora apa-apa ning kowe tak idoni kanggo kekuataning bapakku. Ora kena penyakit gadas kurap gatal jamur aja tutang Bagong kowe ngene. Bapak ki le. Aku ki meng tawa obat kok mlayu. Aku yang gumun itu. Aku ora ya mbangane ora Bagong suwe rak tawa obat. Heeh. Nek malam Jumat Kliwon ning Parangkusuma. Ha iya. Gelar karpet kae monggo-monggo. Dipun buktekaken menawi panjenengan boten mantun mangke arta wangsa saking 10.000 dados kalih 10.000. Menika saged mantunaken gatal jamur kadas kurang panulan sawiturutipun koreng-koreng wonten ing kaki. Aku iki ketoncol leh ku omong. Saking entek kata-kataku aku mung waton omong metune kuwi. Lah kok